Nolia mbak? Yo, dorong mak jendel nasi. Ira kayak uang masih dua tak di video. Mian deh, kok nongol pokoknya YouTube. Sambil kita maksudnya. Cari deh kamu kayak pecelnya bisa. Kayak cari sambil pecel. Sambil pecel di selek. Tiga orang sambil pecel lagi tulen sama ini kakak yang tak terlihat. Ya apa? Mau kare ngejur-ngejur pina, Bu? Oke lah ya, rata-rata seperapatan nih kayak kau. Timbangan. Wes iki iki, Mbok, ngatur iku Kang Penter wis bejo ya. Gimana biar ya kok terserah. Terserah manung. Iso naik kaken naik. Eh ya 3 kilo ya, Mbok. Naik kaken jare. Kadung lebih ya. Ya dinggo kene. Ya iyalah. Ya iyalah, mari nere kayak kau. Kadung lebih yang mlebu nyak kertas. Coba tak jadi awe. Melebu ning ndai. Rika kok ngomong ning jero mie mak berarti mie sing. Ning iya kan jero akep. Ya iku mah maksudku ah. Makan sing beci-beci kaen we si jarek mak sing. Dia mana ada duit. Ala iya ae. Sei, pepan panas. Kok panasen. Ha mak, esok engko biyen wis di singgiran esok meneh lego. Wong iso wis anu yang biasa nang kene. Wes juara kompor ning kene, ambing go tap-tap pas iko. Lho biasa mung ajare mbokira biasa kene. Iya, mbihon. Ya wong abang. Ya nek enak terus sing ambek gilak-gilak iki yo, Mbok. Ambek gilak-gilak. Ya mangan gitu. Iya, mangan. Gok mangan. Ya tanduk. Ya rek sama ya. Aja macam-macam kok nek kelading. Gelut gelut. Apa ning podo-podo anu. Podo-podo kan. Abu keri. Keri ya. Keri kau keri kelendi ya jauh. Masak kaget mungkin. Masak keri kelendi kaget. Kang orang ngar pada ntar. Riki ku bayi ku tutup ana. Oh, sing macam tutup gede. Tahu apa ngateni Eni yo? Ngateni Eni ku di tekerikan anu ku ning Rabini Robiani yo. Piye nang mak? Engko anakku demen. An habis engko demen mak ndelok YouTube mak. Ning jahit elek jare aja jahit elek sing hon elek gede ku. Kadung kang lancar kok hon demen gitu ku nang ngono. Kang biarong iku ben ngamuk kok wong kebusek kok. Hon nyuting biarong kok kan wahing dia anu jare. Nggih, ya kok ngamuk kebusek ah. Apa iku dhewek kan, Mak? Herman mau mesti awek, Mak. Wah, teh mau. Kan arep mah ngomong. Parah. Mati yang. Yo. Wajen, Dek. Yo, iki yo kene. Eh. Sing ngelar kok iki sing tikone iki. Ojo kare diparkan rai, Dek. Pak, iku mau. Iki digo kan rai to kudu mau dialak lari iki ya. Hah, sing ngerti wis aja didudukan. Kapan kan dudukan, Dek? Sing aja dikit-dikit digo kan. Iso ngene dadi mau kok dia mau dikit-dikit. Seru, apa tanggapan Anda? Dorong denden. Apa tanggapan Anda? Parah. Ayo komentar. Tanggapan parah. YouTuber mau di-like di-subscribe. Dorong eta urup. Iki mulo. Eta bokone YouTube pira? Iki anu lan tatung-tatung ta. Duh, sing keren mau sing kebiyane. Nyen bu biar uwak. Iku di-like kabeh kok. Dik tanggune ku sing ngene. Emak ngomong ning jerumi ae kono. Wow. Kon kadung anu nak review Amerika ya? Aja deh, enak deh, romot tuh. Review Amerika ya? Nak lebih arah, nanti kok review jajan. Ya. Nak kayak vlog pribadi tiki kia. Nak soteng. Iya, nak ngelupakan YouTube. Memangnya tuh kok isu
hari kan nambi lu TikTok kan? Ayo kan syutingnya nambi Adon. Ya aku kan nonton langsung wakil ya. Iya, kadung wontu ya kan? Biayar dia. Hah? Sing ngono biayar. Iya. Iki parah iki te. Anyar balik. Hah? Anong. Kelambine wong megi awek kok baju kantor. Ya digo kusut po iki lho. Iya, punya nyatane temen. Iku sabuk. Sing iki ya takon aku. Baju kantor iki ku ya. Dur dirijiki kok bene dirijiki. Ayo, ayo, ayo. Hah? Ya anu kan dinese.